Apa sayang? Sampai janji arek rabi aku kapan? Ya sabar toh. Apa lek arek nyerekne bojomu kae? Ya aja toh. Aku wis nunggu-nunggu e. Ha iya. Aku kan butuh bukti, ora butuh janji. Ya engko tak golekne wektu sing pas dhisik toh sayang. Janji ora mareki lho, Mas. Ayo aja dipangan toh. Kapan arek rabi aku? Ya engko nek wektune wis pas tak rabi toh sayang. Sampai kapan? Ya engko tak kabari toh. Wis blukar iki lho. Nek bloker dicukur dhisik toh sayang. Kamu ngapusi. Ngono dhek wis ngantem lho. Ora nek ngapusi. Enggak suka aku ngono kuwi.